menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Aduh. Hai. Aduh. Waduh. Ah. Aduh. Pecah ndasmu. Ana ratu tlatah sabrang madunke Janaka. Nggugu karepe Dewi candhak sirahmu. Jegeluke nang nemah. Ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo, ratu Gusti mongkon tekan kene. Tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parat. Weh, adalah. Matek kowe, Ron. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine kagol atine Dewi Janaka Dewi Werkudara ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Sawe takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsan. Cium, cium, cium. Ora nggih tak dupak raimu. Dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Oh, ha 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 ha. Wei, ha, wei, ha, wei, ha, wei, ha, wah, ora apa-apa. Hai. Ayo, sambat kowe. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan.